iku yo aku ki nek petuk sampean ki wis ora iso ngomong apa-apa no. Nyawang saranduning badanmu ki wis pikiranku ki bingung. Mergo kelairanku ki kelairan gampang kedanan ngono. Dadi wis paham karo umurku. Ning kedanane iki tetep anggere ning wong ayu ngati ki kedanan ngono lho. Aduh, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nyapa kok mengge-mengge? Napa? Mengge-mengge? Inggih. Nyapa? Soale kula pun dangu mboten nate napa? Niku joget. Dadi radi menggeh-menggeh Rama. Loh, kok ora joget ki biasane ning apa? Apa Niki ganti kan, profesi? Mboten. Kan wingi kan sasi Ramadan, puasa. Jadi niku libur. Jadi Sampeyan ya puasa ya? nggih, kula puasa alhamdulillah. Puasa Rama. kok malah tambah saya. Saya lemu nggih. Lah iya puasa kok malah saya ngene. Lah nggih. Soale kula puasane namung 3 hari mawon. Oh, poso tutup kendang. Nggih. Dadi poso keplak. Nggih, dadi awal kali akhir. Apil akhir tengah ya nek. Nggih. Rama, Piye kabare, Nduk? alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat selalu. Iya. Panjenengan pripun? Aku sehat. Nggih, alhamdulillah. Kumpulke tas ngenggone kamarmu. Napa? Ngenggone kamarmu. Ngenggoni kamar kula. Kamar RS. Kamar rumah sakit. Jare Sinten? jaku. Jenengan? Baptis to Nggih. ning Singgetan to. Nggih. Ya kuwi kok nggoni terus tak nggoni ngono. Loh, mila ta Rama, jenengan Ya, sakit Rama. Kowe kok ndak welas karo aku, Nduk. Ya Allah Rama, niki kula Aku mikir. nyedekin jenengan mboten menapa? Ora apa-apa kene, mak kuwi mikir nganti lara lambung ngono. Jenengan sakit lambung Rama? Lambung. Alhamdulillah. Aku mergo saka leku suwi ra petuk sampean. Mikir ayumu nganti lara lambung ngene. Lambungnya teng pundi? Ya siki lambung iki. Tapi sakniki pripun? Sampun. Saiki rada gendeng titik ngono lho dadi. Oh. Dadi selaya-selaya omongi rada ora pati sadar ngono. Oh, nggih Rama. Makane Rama dikandani kalih anak-anake niku sing manut. Saniki jenengan niku sampun sepuh. Jenengan niku dikasih Allah sakit lambung berarti jenengan harus berhenti kedanan wong wedok Rama. Niku bisa jadi itu sebuah obat Rama. Berarti ora lek nyedek wong wedok ya, Nduk. Nggih. Lah nggih mboten napa-napa nyedek wong wedok niku nggih mboten napa-napa. Tapi aja terus Aku ngene iki gringgingen aku cethuk kowe ngene iki. dateng napa? Mongko tanganku ngono iki rasane kaya redeg piye ngono. Dateng napa? Ya maksud iki
Pikiranku ki gregete rono neh. Kelahiran kuwi kelahiran gampang kedanan kaya wedhus lho kuwi. Nggih mboten napa-napa gampang kedanan mboten Ngene napa. laku ya tuturana tapi ya lek kira-kira pengen andhen asmara ora ketang sak kebiaran ngono ya turutana ngono lho. Napa? Ya maksude iki piye lah ora penak. Kuwi ya gone ya kok mangan ya kok iso lho kene repot kaya ngene. Mbok mangane mengko ngono tak. Teren le mangan. Mangan kok kene cerita ngono mangan coba ta penak ngono kuwi jak. Lagi mboten napa-napa kan mumpung anu to, mumpung mboten nabuh dadi disami maam riyen. Ora sampe ini pancen lumayu lho nduk resik. Tenan kowe nek golek bojo ngati-ngati. Wong nek golek bojo tak critani ya. Kowe kelahiranmu apa? Kula kelahiran napa? Harine. Hari dan pasaran. Kula Selasa Wage. Mosok to, Nduk? Nggih. Lah aku jodohku nak awakmu nggih. Masa ta, Mang? Oh, jodohne aku sampean kuwi. Selasa Wage, Selasa ki 3, Wage ki 4. Lek jenengan apa? Dadi temumu 7. Lebu katiup angin. Dadi kuwi iso kelakon karo aku lek keminggat wong loro karo aku ning Sumatera ngalenggon. Ngono kuwi iso kelakon. Lah teng napa kok leren minggat teng Sumatera? Lah piye lek ra minggat apa iso kelakon wong aku di urusan akeh. Masa jenengan nggih tasik anu ta, Mang? Tasik pengen menikah lagi. Aku to? Nggih. Ora, ya ngono kuwi. Lah kowe ngomong Wage, Nggih. wong 7 kuwi wong paling tuwa mula dadi tulang punggung keluarga. Itu pasti. Pokok wong Wage temu 7 dadi tulang punggung keluarga. Kok sampeyan ya ngono, tulang punggung keluarga. Terus nek padoh jodoh sing Jodoh legi. Aja nganti paing, nek paing geying. Oh. Geying iki siji gampang meteng, loro gampang tukaran. Oh, Telu ngoten. rezekine seret ngono lho. Nek ki musuh legi, maning ora rebo legi ngene apik. Ngono rebo legi legine 5, rebone 7 dadine oleh 12. Nggih. 12 karo 7 dadine pira? 11. Lah mo, kedap. 10. Niki acarane nganten. Nggih Nganten. to? Lah sing dadi nganten niku napa dinane? Napa kalih napa? Jenengan kan masih saged niku. Aku mang. Niki pun jodoh napa? Wah wis tak dereng? delok mien wis tak omongi atut rutut apik mantene bisa tak omong. Namine sinten mantene? Mantene Mbak Mayang. Mbak Mayang kalih Mas. Karo Mbak Mayang karo panjenengane Mas Yudhistira. Yudhistira ki nom-nomane Puntadewa. Ngono, iki ratu sing getihé putih. Yudhistira getihé putih, garwane jenenge Mbak Mayang. Dadi wis pas Mahyang. Iki Mayang iso tembung Mahyang. Mahyang itu menandakan orang lagi sembahyang. Oh, Arep iya. negesi apa, Nduk? Negesi. Negesi apa maksudnya? Ndongakne apa? Oh, ndongakne kagem kedua temanten. Mugi-mugi nggih atut runtut, kadya mimi lan mie goreng. Emang ngapa to, Mang? Ya ngambung titik ora apa-apa, Nduk, lho ngene. Lah kok ning kene? Apa? Ya pas nek elek. Iki lho, terus to. Nggih, Mbak Mayang kalian Mas Yudhistira. Nggih, mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah, awet anggene bebrayan. Mugi-mugi enggalo gadah momongan. Mustika Rukmi. Mustika rukmi. Sakinah ki sae kudu genah tegese wong dadi manten kudu duwe dhuwit. Nggih. Warohmah tegese wong loro dadi sak omah. Oh, ngoten. Nggih. Sakinah wa mawaddah. Warahmah. Omah mendadi wadah, waromah wong loro dadi sak omah. Kuwi jenenge temanten, aja melu maratuwa terus, mergo maratuwa nek delone 2 taun iso, tapi nek 3 taun sirahe mumet ngono. Nggih, leres. Kudu ndang pindah omah. Kowe Nggih. ndang rapi apa ora? Mboten. Kula mboten kesesama. Kula tasik jauh. Kula dereng kuliah, kula dereng kerja, kula dereng tasik jauh. Ya, soalnya rapi upama pegatan kok omong Iya to mau ya moh to kok rabi pegatan kok. Ya, saiki nembang sik Cahyu, mengko tak gabungne karo pelawak ya. Nggih, Ki napa mengawali lagune? sampean, aku manut sampean apa nembang karo bocahku. Sinten? Aku ndi bocah jenenge Bagus Pasa. Kalau sing ngedram lho. Oh, mangkane kula baten teng mriku kuwi kesapa kok gantenge ra. Lah kowe kareke wedi pas. Aku sakjane wis waleh. Napa?
Salah piye? Napa mboten kula pun anu, mboten. Anu, aku diemen kuwi jan wong nyuweneng deh ngene ya. Jangkrik ini lahirku kedisiken aku jan tenan. Jenengane kok ket mau ngoten to, Mo? Jane jenengan lho umpami milih lho nggih, Mo. Di antara sinden-sinden iki kalih kula jenengan milih pundi? Milih kowe. Dateng napa? Ya adung kedanan. Ya lek sa. Nah, iki ganteng itu. Anu. Iki tadi tak paske canom karo canom ngene iki. Tapi iki bocah iki sih anu, culun. Culun iki jare urung karo pacaran urung ngerti belas iki. Waduh kula nggih radi mboten patek remen nek culun-culun ngoten. Kula senengi sing rada greget ngono. Ya kaya aku pengalaman ngene. Mboten nek jenengan keterlaluan. Niki namanya siapa, Mas? Faza. Apa? Faza. Faza. Kelas 3. 3 apa? SMP. SMP? Nggih. Loh, adik kelas iki berarti. Cilik, manuke sik cilik nek telu SMP. Wong telu SMP ya sik cilik to ngono. Wah, 3 SMP. Sampean sudah paham ini acaranya apa? Sudah. Apa? Pernikahan. Pernikahannya siapa? Mbak Mayang dan juga Mas Yudhistira. Mas Yudhistira. Doanya apa? Kuwi wedi kan. Harus punya inisiatif sendiri. Grogi, Mo. Grogi ya Mbak kan. Redeg kan karo awakmu kuwi, rangkulan redeg kok. Tumon sik ta, tumon to ya. Redeg ditambahno napa redeg. Salim sik to, salim sik. Lho. Iya ta kowe. Kowe iki dituakan karo iki ngono lho. Ya ora apa-apa, aku ning kene malah krasa tuwa ngono lho, aku ki seneng lho. Tuwa. Ayo. Tuwa sik Doanya gundul kok tuwa. Napa nih sing gundul? Tumpuk. Lek gundul ya apa ya tuwa. Doanya apa? Semoga Sakinah mawaddah warahmah. lah melok-melok kuwi mau ora kreatif. Dereng Semoga berbahan. Siang pantoro ratri lho. Anu mawon, Mo. Ayang-ayang mawon. Ayang-ayang. Nggih. Ya jalan kan, jalan kan. Oke, dijajal Tunggu, anu tunggu. dulu, ral dulu. Ben aja. Kok coba mencuca-mencucu nek to menengo tenang ngono lho. Karo Mbak Niki kan nyekel tangane wani ora? Kaya mau lho brancang ini lho saen. Tirunen diturun Romo iki ya ada sisi baiknya, ada sisi buruknya, ning akeh sisi buruknya. Nggih. Di contoh sing sisi baiknya. Guyu puas ngono ya, Cak. Yo coba. Dewa-dewa. Ayo. Duh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labuh tresna tatan kandhat saking coba parewangi tapate Nyawang niken lho. Lahire tresna kang suci kasunyatan yen Sa. anu Sa, nih. mama jenengan urui mo jenengan contoni mo Kowe ngisin nek tampile ngono. Dikanu ki candak cak-cek ngono lho. Aja wedi ndredeg kok iso ngomah. Kowe iki ganteng kok wedi to. Wah. Ora apa-apa dicadeki Mbak Niken iki anu, ndang dirangko-rangko tenanan. Diambung ora masalah. Ngono kok iso. Balene. Wah, jen anggepen aku ki lek ning dhuwur panggung ki kaya pacarmu bukan pacarmu ngono lho. Lah iso kapan-kapan gelem ngono. Ngono to. lagi
dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labuh tresno tatan gandhat saking coba tarewangi tak pateni laire tresno Aja kok perkosa, Ken. kasunyatan yen to Sampeyan gila to, Mas? Kok mani ngiyul? Ora wedi lek kok perkosa dhek iki. Lah teng napa? Ya dadi ya. Aman aja, ya. Ya. Kidung menggalan rasane ati kang nanda sakit pengen liat hanyawan aku kowe laku katresna wong ayu pacalo ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh macoba arep mbako nganti katresnan iki yen to aku sliramu Senadya dunya ora iso nampa
Sik nak. Nggih, pripun Rama? Wis pasak lungguh ya Le. Kowe wedi Le. Kan Mbak Niken wedi jarine. Ngono ki redeg kondo. Lah, Dia nggih. kan memujamu. Napa mamuja? Iya, sering ngomong nih, wah Mbak Niken ini ngene. Mila to, Terus Rama. maksudnya sak konco, sak barak niki rak konco pengrawit ya belajar dalang. Nggih. Ngono ki mbayangne esuk disindeni Mbak Niken piye. Oh. Lah dilala tak dadak iki mau terus tak kenembang karo Mbak Niken. Dadi kaya cethuk karo pepujane apa ngono. Blidruh ngono lho. Oh nggih nggih nggih. Ngono. Anu mo, napa? Nganti mingkeme angel tuh. Nervous. Saking grogine kok iki ngipi apa tenanan to ngono. Satu lagi ya. Nggih, satu Apa sing kok satu atur? lagu. Nggih. Satu lagi sing pundutane Bapak Musima dipundhut lagune apa, Nduk? Napa? Sing dipundhut lagune apa? Mboten ngertos. Lah, Bapak Muji mau pundi? Wau dawuh. Pak Muji wau teng pundi mo? Pak Muji. Mau nyuwun lagu napa, Pak? Pak Muji pundutane lagu napa nggih wau? Oh, Pak Muji wow, Pak Muji mboten nyampekne napa-napa teng kula iki mo. mboten dawuh. Nggih, mboten. Wes iki atur napa sing tren jaman saiki. Ngono. Napa nggih? Sing tren jaman saiki lagu apa ngono. Napa niki lagune napa request Mbak Nanda? Apa? PP apa? Pian sungguh mempesona. Apa? Ulun jadi Setuju menonton? jatuh cinta. Ah, setuju ya. Napa mungkin ibu-ibu wonten permintaan lagu napa niki ibu-ibu niki sampun napa pun ket wau niki nek ngentosi. Jangan tunggu lama-lama. Selawat Badar. Apa? Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Oke. Enak mah? Enak, aja diambil orang. Pak SBY. Sin tau jane. Apakah itu aja? Bisa? Ya, datang ya. Enggak. Lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Wah, mau tembang. Lagu baru nih. Iya, tapi itu alangkah baiknya itu agak diperlambat terus dikendangi jaipong mo. Oh. Wah, niku saya enak mo. Jale jajal piye repe? Sika, iya kuwi mah Mas, tapi rada lambat tapi radane dikenduk-kenduk Pas ya, Mas. ngor repe. Iya, iya. Jaipone piye contone? Rama, hadap mriki. Oke lah. Iya. Oke. Oke. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti Majlub lama-lama barang. aku diambil orang. Jangan tunggu lama. Aku kok delok kuwi to. Lah kowe nuturi aku dipengin ngono bareng kok kon delok ngono kuwi. Lah mboten apa-apa kan Oh, anake piyambak mo. Tekan ngece iki jenenge. Lah mboten anake piyambak mo. Mak jegluk ngono mau. Loh, iya itu joget tren sekarang. Aksen jenenge itu. Oh gitu. Aksen itu mak jegluk ngono ki aksen. Oh iya. Nanti Senin-Seninnya tak ajari jogetan itu tadi. Mo. Oke. Nanti aja, iya. Sekarang Om Yudo sama itu siapa? Siapa? Yang itu loh, yang kerdil cilik itu loh. Oh ya nanti ya nanti. Iya. Oke. Kalau tak istirahat Rian Romo. Ya. Nggih. Ya. Sehat selalu. Diaturke nganggo serampate. 18-ane taman nih. Ya.
Serampate diawali saka panaragan Mbak kowe tak Niken jorniken ora nolak. iya no Sarwa saged tok. Wah. Yo, ponorogan kaya piye? Heeh. coba ben niken dhisik Yo. Oke, oke. olahragane kaya ngapa entek Oke, gitu oke, tak oke. dedet-dedet yo Apa salah? tenaga di wong lanang diles niken ya Nan pokoke. Apa ora kowe? Wah. Ayo le. ayo ganti iki Oke, oh ya. ganti coro iki Wasik. Arek sarep tuh. Hebat. Es. Urung yae. Lagi lah. Hat, oh jemek. Iya, tepuk tangannya mana ibu-ibu? Saya yakin bisa dia, bisa. Saya yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tiba. Jungkir pas ndase. Tepuk tangannya ibu-ibu. kapan kontrole Bar niki lho. Ya. Walah, ngono tok aku ya bisa. kontrole iki Koprole. Male. Ya. Sikile ning dhuwur sirah Yo. bisa. Nang, Iki lho tenan iki. Wah. Ya. Lah kalah. sudah Mas, hop. Stop, hop. Wes sampun. Pen. Mas. Pampesnya diganti sih. Lah kalau kita arep badar sejatine wujud lho arep malih ganteng kita ya.
Kita arep malah ganteng iki kita ya. Oh dadi. Lho lah kok. Aku nyuwun kenonge. Dong dong gong. Dong dong gong. Ya. Enek sing ngobah. Ngenil. Gonge. Gong. Nah. Amit pasang paling mantap sinapet nai lolo dina dumawing tawang tuwang mungkin pamandang tolak sari kumasi kebetan soko. Mayang koro. Iki ketheke. Iya kita iki. Dadi eyang mayang koro. Assalamualaikum salam tepok besok liak-liak kali asem lemah abang nyimpang lemah putih ngikris. Kok mirip kayak seneng ngujang ya? Ya. Tiga mulai payu. Lho. Lah. Tahu jaran jago. Ayo. Wabur. Wablok kan. Batin kok aku kok ketemplan tikus. Aku ngono. Kaya dirembeti uler. Nek kesempatan nih. Oh, Cek. Saya ukele sih. Cek ukel mbae njaluk ukel ya. Ya. Napa? Nyuwun apa? Nyuwun apa? Oh, Mimi. Assalamualaikum salam tebak basok liak-liak kali asem lemah Mamam. Keplat papan ipo pancer bener dan senen keliwan pon paing lagi wae kan senen kloso paing pon alpamat di barat bener kan. Kan Kok. Dipamahne. Bahaya. Dulang. Iya. Wes, nah. Aman. Baik langsung hilang. Kok kapan kok cecil roti kan? Ini kan jangan kurang ajar. Wes, baik langsung hilang kan? Oke. Nah. Tiba-tiba duwe wong. Woi, kumat metu. Isik kan. Icik saiki kan. Oh, isi. Cek. Ini kan jangan kurang ajar. Sing mbok pakani kono sing mutah-mutah kowe lho. Aduh. Wes. Wong yo ana heran. Wong dadi ki. Yo kae karo Mbak Dia. Wong dadi ki umume ki lek yo nyuwun kembang to, Mo. Kembang kalih dupa. Menyan. Sampai kok jejeli roti mana? Roti. Akhirnya mbak terus gumoh. Baik gumoh. Iki Mbak Dia ya? Mbak Dia. Saking Malang nggih Mbak Dia ngene gak salah. Masalah. Jebule emang Dia enak aku lho. Lah. Dia iso. Lo ngono mik ya. Miken gitu ya. Ben nembang apa karo niken? Iya. Mengko wonten pamundutan sikep to, Mo? Sikap Nggih. karo Mbak Dia. Nggih. Iya. Coba nadanya dulu. Dede. Kayak sapa nono. Kok nyapa nih wih? Oh, Jewer. siapa nih? Sapa nono. Siapa nih? Le. Kena.
Medun. Sapa nih? Jaluk sapu kono. Bocah ki malah. Ayo ndeluk. Gua irono. Ndeluk. Sapa nih sik? Langkonmu lho nggih nyaponi. Sapa nih sik? Kak iso undulup lho. Lah jenenge Victor Rundelup. Nah, Nah, ngono, wong kudu Ganti pangan. gawe kisruh senengane. sinden disirati uta-utane niken ya dhuwur men. Ya, Oke. Yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hamba kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sehana letangga katamu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lenga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Ada Kidung Menggala. Musiknya Indonesia bersama dengan Mbak Niken Salindri dan Mbak Dea. Ada Om ikhlas nampa kabeh hebat. Sampun, Romo? Iya. Sampun? Iya, Ndek. Tatip. Coba saiki ben ngadeg Sinten, Ma? tak baline Nanda Nanda. bersama Sinten? Kusuma. Kusuma. Ngadeg kok sik. Indah. Awas lan eling eling lukitaning alam Dadya
Tuhan para dereng surit ya wawasamu